Kene nyong njaluk duit nggo tuku gas dilit. Gas saiki mundhah, Mbok. Njaluk ra ndek duit. Siji wae lah nggo tuku janganan ora nduk duit. Selembar. Iki 1.000. Matur suwun ya, Mbok. Berkah riko ya Allah, apian temen, Mbok. Dilit ya, Mbok, tak tuku gas. Napa iki? Ini balik ke. Oh. Tuku kae lho kosong tes ngakon kae. Oh wis kono lah. Ya wis, ikhlas ra o. Ikhlas. Ya wis jago. Ya ndi. Riko sing ngulek ya. Ulek. Ki mirine nang jero kene. Ya ndi. Uyah wis ora entek. Piye? Piye? Uyah wis ora entek-entekan kabeh, Mbok. Lah ya Allah. Bumbu dapur entek, uyah entek. Saiki apa-apa larang, Mbok. Kaya kono kulaan Brambang parang. Sing kulaan Brambang sapa, Mbok? Iki cokon kono. Ya bar diulek dikapake. Ya di sambel goreng kae genine urip ora. Urip. Yo nyong kon ngopo? Lagi dulek. Nyong ge arek nganu mbayok dilit to. Alang mbayok. Dilit kae tak putere. Nyong masak sego ya. Kae wis ono sego ngarep. Tak delok. Sing masak sapa? Dilek-rene. Kang ngarep dileki. Wong liwat piro lali. Iki sego wingi, Mbok. Dibuat pakake pitik. Ayo rung ngliwet berarti. Kae ngliwet ngarep. Urung, iki sego wingi. Kae ngarep. Tiliki nek ra percaya. Dileki ngarep. Nyong wis tiliki. Kae iki sego rawit wingi kae ra. Ah, kae sego wingi iki ya sego wingi. Iki aja kanggo pakake. Iki rung pati sayu. Iki kena pangan.
ora kena pangan kuwi untuk ini ban. Ah lah kok disuntek kene banyune ya bosok wong ki sego ngarep. Ngarep kan no. Urung liwet. Deloke matane ke diloke ngarep. Ayo rene. Diloke iwit men. Ra percaya. Wis kae ngarep. Deloke pindah buri. Gon Piye kotong diliwete. Delokno. lah carine wis ngliwet loro aku kurang ajar matane jebul.